Namung nek wis bar ngaji lah niki harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Bar ngaji ki ana bedane ngoten lho. Kaya apa nek bar ngaji jare wong Jawa dalil Setya Butya Pangekase Dur Angkara. Ingkang puspita arum kasliring samirana hamrih. Wah nek iyahene lekas wayangan pengajane rampung gasik Pak. Sing seneng malah camburi-mburi iki lho. Wong Jawa niku nek dalil teko sekeca ditampa. Masyarakat Kalijanggel, masyarakat lancar wadas lintang nek bar ngaji siji setya loro budya telu pangekese dur angkara. Setya maknane kandha saya taat. Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala donggo jamaah Allahumma. Ning kula yakin percaya Pak Lurah warga jenengan sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres ya pancen nek riya salat dewang pancen koplakan nyalang kok ya. Mula ngapunten Pak Lurah nek ana wong Islam teng Kalijanggel teng Lancar. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala itu namanya musibah. Napa Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam kok sandale ora ketok nang masjid, ora ketok nang musala itu musibah yang paling berat. Yo, ngopo sandale nyong mambilan nang masjid? Anyar Pak, ya ora anyar sih lumayan, ala musibahne ringan. Tak dongake ngesuk tuku sing anyar luwih apik. Amin. Sing siji lapor. Yo, ngopo? Lah nek nyong blas durung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak Yune pripun nek jawab Mbak Yune? Yo umpamane ora ring masjid, ngono. Oke wong kene sopan wong Temanggung yo diapurmu ora ring masjid meneh. Berbudi mulya. Wonten ingkang mastani Pak ngaji ketembung ngatur jiwa, nata ati. Bar tata atine bar ngaji tambah apik budi pekertine. Allahumma. Putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Sing isih sugeng dibekteni sih ana wektune. Sing wis eta bekteni nganggo donga. Nggih napa nggih? Santri takdim ro kiai, murid hormat ro gurune, piantun kakung Pak gede tanggung jawabe. Lah wong priya niku singkatan hebat. Priya singkatan prigel makarya. Cak-cek nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone. Ora men klumprak-klumpuk njagong ngenteni PK. Napa Mbak? Napa? Kaget. Kaget Bu? Berarti merem sampean. Oh mboten. Dadi nek ngaji kalih kula merem nggih monggo nggih. Nggih, wong cara merem kabeh tak tinggal bali kok.
Nek sampean ngaji karo mantune kula wis tau kerep teng mriki to? Niku nek mantune kula kok sampean ngaji karo mantune kula kok merem poyoki sampean. Gedang kluthuk godhonge sengklek ngaji ngantuk lambene. Wah, langsung tangi. Gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane ngiler. Lah nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawabe wong wadon bekti nyang kakunge cepak dalan suwargane. Allahumma. Yo nek wis ngaji karo sedulur tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lagune utama ngendika ngati-ati aja dadi srike wong liya. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekese dur angkara saya adoh saka maksiat saya adoh saka laku dosa. Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Kula ngajak bersyukur kepada Allah dateng sedaya jamaah awit nembe kula jenengan diparingi nikmat ageng kalih perkara. Siji ditemokke sasi Rajab, alhamdulillah. Loro ditemokake tahun 2026, alhamdulillah. Ketika kula jenengan mlebet di tahun baru, baik tahun baru Hijriah maupun Miladiah seperti saat ini, nek ditung umure kula jenengan jebul saya tambah, alhamdulillah. Nek ditung, nek dipikir tambahi umur ke sudah kesempatane urip, leres Pak? Pejah kula jenengan saya adoh apa saya cepak? Sing menenge mesti wedi kuatir mati sok kemis kae mesti. Ternyata kalau dihitung umur kita semakin tambah, tapi kesempatan hidup kita di dunia semakin menyempit, semakin berkurang, yang jelas kematian kita tidak semakin jauh, tapi semakin mendekat. Masya Allah. Sikap kita harus bagaimana Pak Usman? Wonten Al-Quran surat Al-Hasr ayat 18 Allah paring pepeling. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ma qaddamat lighati wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling wong kang padha iman, padha takwa sira marang Allah. Lajeng Allah ngemutaken wal tangdzur nafsum ma qaddamat lighad. Lan presanana wong kali janggel wis pila ngamalmu sing mbok perbuat untuk dirimu sing gawe tata-tata sesuk. Sesuk niku ana sing maknani napa Bu? Kok kek sedo? Napa sedo niku sesuk Pak Usman insyaallah ngesuk. Lho kok ngot nggih. Upama sakniki dinten Ahad Pak Usman berarti sedane sesuk Senin. Senin maknane apa? Wong Jawa nganggit ukara Senin aja bosen karo unen-unen. Senin dereng sedo, sesuk Selasa. Selasa maknane apa? Selakno ibadah mumpung isih kuwasa, kadung setruk kepleh ora jega sapa-apa. Selasa dereng seto ya sesuk Rebo. Rebo maknane apa? Kerep ngaji ora bodho, Bro. Rebo dereng seto sesuk Kemis. Kemis maknane apa? Mingkem saka barang sing lamis kecuali caleg. DPR iki cocok keces-keces lak rada akeh. Wong aku ya mbawahi DPR rada akeh kok. Nggih. Ning kula dewan ring ora bayaran kula dewan suro masalah itu. Lah nek Kemis dereng seto ya sesuk Jumat. Jumat maknane apa? Jumbuhno marang atimu. Nek ngaku Islam kok salat ora tau ki luwes apa? Ora. Sugih kok cetil ki luwes apa? Ora. Pinter ngilmu agama ora gelem mulangke luwes apa? Ora. Jumat dereng seto ya sesuk Sabtu. Sabtu maknane apa? Insaf saka barang sing wis kewetu. Menungso akeh lupute akeh dosane ya akeh lek njaluk ngapura nang pengirane. Allahumma. Sabtu dereng seto berarti sesuk Ahad. Ahad maknane apa? Tanggal merah prei ora komentar. Saya. Artinya ngeten Bapak Ibu,
Hari ini kita masih diberi kesempatan hidup. Seandainya besok Allah menghendaki kita meninggal dunia, sing kisangune mati wis duwe apa durung. Mau mati ya jan wis. Malaikat paling tegelang Israil. Oh sing wis menggik-menggik apa meneh. Sing lemu kepu-kepu mati dhisik kono. Lo aja lemu-lemu ndak mati dhisik. Oh nggih, matur nuwun. Mas panitia. Niki, ya Allah. Menghormati setekan mangsane ya Allah. Suatu saat pastikan datang, greng-greng, greng-greng. Saat-saat paling menakutkan, sang malaikat pencabut nyawa takkan terelak kedatangannya. Malaikat pencabut nyawa ki jan tekane ki jan ra iso kok menok dadange nggawa rigen. Masyaallah. Bu, ning ana sing maknani sesuk niku akhirat. Napa Bu? Artinya saat ini kita masih hidup di alam dunia. Alhamdulillah. Seindah apapun, sesukses apapun, sugiya kaya apa, seneng kaya apa, bunga kaya apa nang alam donya niki arak ditinggalake. Nggih napa nggih? Ana alam sing langgeng rana pungkasane wal akhiratu khairu wa abqa, jenengane alam akhirat. Kabeh wong cita-citane padha bahagia selamanya besok di alam akhirat. Sing gawe bahagiake sangune wis duwe apa durung. Pun Pak Usman, alhamdulillah. Ini dereng kathah, alhamdulillah isih diparingi kesempatan. Monggo melangkah di tahun baru, buka lembaran baru, semangat ibadah baru, wattaqullah digawe gunake gawe takwa, gawe ngundhake lek takwa marang Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Satune Allah Maha pirsa kelawan apa sing kula jenengan lampahi. Muga-muga umure umur barokah. Umur sing manfaat. Allahumma niki. Yang kedua kita syukur datang Allah ditemokake bulan Rajab. Bulan Rajab satu dari 4 bulan yang dimuliakan dening Allah. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36. Inna iddatas syuhuri indallahi isna asara syahran fi kitabillah. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Satemene hitungan mangsa nang ngersane Allah setahun ana 12. Nggih Bu nggih. Asyara syahron 12 bulan. Fi kitabillah pun dicatet teng kitab-kitabipun Gusti Allah. Kitab yang langsung diturunkan dari Allah kepada utusannya dinamakan kitab samawi. Kitab samawi no 4, Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Dino-dino ketika Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, minha arbaatun hurum. Dari 12 ada 4 yang dimuliakan. Jajal ibu-ibu ngaji, mau minta merem tok ya. Bu, setahun onten pinten bulan? Subhanallah berarti ngaji. Cari siapa? Kok Pak Kiai? Ngendikane Gusti Allah. Dari 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan. Patang sasi niku Pak, sing telung sasi niku jejer-jejer. Jejer-jejer niku renteng-renteng. Renteng-renteng niku kapan rampunge? Napa sing jejer-jejer Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sareng. Yo. Sing dal-dul ke sapa kae? Tak matur Pak Kades, lancar niki Jawa napa Arab? Oh Jawa. Kaidah besar surah bareng. Oh Jawa. Orang pada karo Kanjeng Nabi bete ngandolalah. Ya engko sik konteksnya apa dulu. Oh nyebut ke sasi sing kaya Kanjeng Nabi ya ora iso doang wong Islam.
Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, sareng. Niki rakyate sampean takon ngapalake paling tipes Pak Lurah. Ora apal-apal. Jawa-Jawa, Surah, Safar, Maulud, Bada Maulud, Madilawal, Madilake, Rajab, Ruwah, wal kaidah besar nang Mekah ora ana luweh. Sing penting nang kali jangkel ana nah wis lah. Sing setunggal misah. Misah niku metal. Metal niku yo. Napa sing misah Rajab bareng. Dereng bisa. Siji kok. Lah nggih, maka bulan Rajab 1 dari 4 bulan yang dimuliakan. Wis do ngamalake amalan di bulan Rajab napa dereng? Ampun nggih. Termasuk lek ndonga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana Allahumma barik fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Nek wis apal ya diamalake bar salat ora hitung pisan diwaca. Ngoten Ibu nggih. Mung pesene kula nek bar salat lek maca tulung aja lagokake. Kancane gek robono alah malah domyang tanggane sampean. Ya nek bar salat ya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Lah nek ngaji ngene diapal dilagokake men lek cepet apal. Ora lagokake malah kleru ta. Monggo nyun berkana bulan Rajab. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Madang. Di antaranya amal di bulan Rajab ora ketung sedina kon poso sunat. Sampun Bu? Subhanallah sing wis muga-muga ditampa Allahumma. Sing urung iso ana wektu Pak, aja kuwatir. Sing ora poso ya ora apa-apa wong pancen poso sunat kok. Ya, nek dilakoni ganjaran nek ditinggal rugi. Ngene kita ora muni ora apa-apa ning rugi. Dikai kesempatan ora digunakake wong oon. Lho nggih ta nggih? Nggih niki. Lajeng kan ngathahke maca istighfar ning istighfare beda karo sing diwaca ben dina. Nek ben dina astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Nek bulan Rajab Rabbighfirli warhamni watub alayya. Pun nggih Bu nggih. Minimal 7 dosa ping 7 dosa ambaran ing dalam sedina sewengi. Wah, ndak mboten dangu ya disiasati dong. Tiap bar salat 5 wektu ping 15, angger 5 wektu nutup 70 malah punjul. Ping 15 ki 2 menit ora ana. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Niku ora ana 2 menit. Ngaten nggih? Pun. Mulyane wulan Rajab, bulan yang dipilih oleh Allah untuk mengisra mi'rajkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dari peristiwa Isra Mi'raj niku piyambak Allah punya tujuan yang sangat indah. Napa? Linuriyahu min ayatina, nguduhake tondo-tondo kekuasaane Gusti Allah Maha Kuasa dan mutlak kekuasaan Allah. Menungso ngatik-atik bar ngene ya lek ngene to. Urung iso kelakon nenek Allah ora ngersakake ngene apa nggih? Sing kadang tidak mungkin bisa menjadi mungkin kalau memang Allah berkehendak. Leres? Contohnya Isra Mi'raj. Isra perjalananipun Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Didereki malaikat Jibril Mikail di waktu malam. Masjidil Haram wonten Makkah Al-Mukarramah. Masjidil Aqsa wonten Palestina. Jarak dari Mekah sampai Palestina jauh. Biyen rongono kendaraan bermotor, anane kendaraan ya ming unta. Numpak unta saka Mekah tekan Palestina 2 bulan siang malam saweg dugi. Tapi mboten niku nek untane mlaku. Nek untane mandheke kados teng Taman Kartini Temanggunge kapan tekane? Wong unta patung. Lajeng Mi'raj minggahipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa dateng langit. Bu, ternyata Pak langit niku 7 lapis. Dalam Al-Qur'an sab'as samawat, 7 lapis langit.
Lapisan pertama sing jenengan prisani, oh rada-rada mendung tapi ora udan, alhamdulillah, kepenak, ora panas banget. Nggih napa nggih? Itu masih lapisan oksigen. Sejauh mana penjenengan numpak pesawat udara 30.000 kaki dari permukaan air laut tetap masih bebas bernapas karena masih lapisan oksigen. Lapisan pertama. Lapisan kedua namanya atmosfer, sudah gas beracun. Lapisan ketiga ionosfer. Lapisan keempat transfosfer. Lapisan kelima nek mboten kleru mak lampir. Lali zaman SMP kok kula wis bolos sisan. Alah. Ya Allah. Wah nang pelajaran napa antariksa matahari dan 9 planet ngoten niku. Sing paling adoh jenenge planete Pluto, Persmang rono saya. Lho niki. Mboten mandeg mriku Sidratul Muntaha. Di mana Sidratul Muntaha? Indaha Jannatul Ma'wa. Di samping surga Ma'wa. Muga-muga benjing saged mresani mriku Allahumma. Wonang swarga Ma'wa lah ya lumayan to, Mbah. Nggih. Mustawa ares. Lajeng Kanjeng Nabi didhawuhi mresani kahanan swarga, kahanan neraka, murih gondor Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi memberikan basyira wa nadhira. Basyira berita bahagia bagi orang taat aling ibadah surga. Allahumma. Nadhira peringatan keras bagi orang yang tidak mau bertaat dan ibadah neraka. Naudzubillahi min. Perjalanan yang luar biasa jauh ditempuh tidak ada 1 malam. Ra masuk akal, ojo lebokke nang akal ndak maangot vertigone. Lebokke nang ati men tambah kuat imane, mantep akidahe. Yo terjadi wong Isra Mi'raj ki ora kersane Kanjeng Nabi ning kersane Gusti Allah. Nek ngersake perkara jenengan apal dalile. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Allah mengendaki perkara apapun begitu kun terjadilah apa yang jadi kehendak Allah. Nggih napa nggih? Nek menungso ngramal ya ora kedadean. Megatras ki diramal wis ngenane ya nyata tak enten ora jedul-jedul. Gempa bumi dengan kekuatan 9,7 skala Richter. Mpun dangu beritane. Urung jedul. Ya kena ngono, gaya ngati-ati awak dhewek. Nggih napa nggih? Men tetep takarub karo Gusti Allah, eling karo Gusti Allah. Nggih napa nggih? Tapi nyatane ora jero mengramalane menungso. Ha nyatane sumata sing ora diramal ya teko banjir ora minta bayar banyu, glayu glondongan ngak priye, Bro? Lho nggih napa nggih? Itu enggak ada ramalan, loh. Sebentar lagi akan terjadi banjir kayu glondongan ora. Nyatane dadi kok. Omah 25 miliar bangunin entek, Alfat 7 entek, tabrak kayu glondongan ming rong glondong del rampung kok. Ki nandhake nek menungso ringkih ning sok melutu ya ora. Masya Allah niki. Allah sing ngersakaken dan pelajarane ngeten. Jadi pelajaran dari peristiwa niku mawon bagi kita sebagai pelajaran yang indah, apapun Allah yang kehendaki akan terjadi. Nggih napa nggih? Apapun kalau Allah tidak akan menghendaki ya tidak akan terjadi. Leres mboten? Ya logikane ngono, wong ki nang wis tuwa, ya wis lara-lara lek mati. Ya ta? Ki lak karepe menungso. Nyatane malah sing wis diyasinake malah saiki malah maring ning pasar barang. Sing lemu kepopo seger-meger iso gagapi dek semut, mati gasik ya kena niku kok. Lho niku jenengane ngoten niku. Itulah kehendak Allah. Yang kedua, pun ketika Kanjeng Nabi Muhammad tekan dhuwuring langit pojok dhuwur, malaikat Jibril matur, dhuwuring langit pojok dhuwur pun nate semrep Pak Asman, kula pun nate semrep ning tulisane. Lho nang Al-Barjanji kan ngoten. A'la sama'i sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad tekan dhuwuring langit pojok dhuwur, malaikat Jibril matur monggo Rasul jenengan munggah piyambakan kula nenggo teng mriki mawon. Kanjeng Nabi lajeng matur, "Duh malaikat Jibril, saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa minggah dateng papan mriki kalih jenengan nerasaken lampah kula ken piyambakan sebab napa?
Sebabipun kula menika malaikat ning derajat kula ming dugi mriki jenengan menungso derajat panjenengan langkung mulya timbang kula. Niki pelajaran luar biasa, Pak. Nek ana menungso urip nang Kalijanggel, nang Lancar, nang Wadas Lintang, nang Wonosobo, nang Temanggung, kok urip linambaran iman takwa, lek brayan nganggo akhlak sing apik, sok nang ngersane Allah derajate luwih mulya timbang malaikate. Amin Allahumma. Malaikat ki makhluk sing taat mboten nate mbangkang layak sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Walaupun malaikat ki makhluk taat mboten nate mbangkang ning mboten ten crita nang Quran maupun hadis, nek suk nang akhirat malaikat kok manggon nang swarga mboten ten critane. Mboten ten critane. Sebab nek malaikat kok entuk manggon nang swarga semua manusia akan tergusur. Yang tergusur pertama Usman Ridho Pak Lurah. Roto gelah-gelah kok. Wong rene mau menggak-menggok. Menawa ora menggak-menggok ya nabrak bu. Ya Allah, niki para rawuh. Cuman hanya ada malaikat yang memang tugasnya menjaga surga. Nggih napa nggih? Asmane sinten? Ridwan sek njaga parkiran pasar Paraan, Pak. Sing jaga swarga senes Ridwan, malaikat Mah Ridwan kono kayak ngarit. Nah, muga-muga sing rawuh ngaji ahli swarga sedaya. Amin Allahumma. Manggone jenengan teng swarga sing jaga nang jaba malaikat Ridwan. Jenengan ibaratnya bos perusahaan malaikat satpame. Lah moncer sampeyan ning syarate iman takwa duwe akhlak sing apik. Diwalik saiki. Nek ana menungso kok tanpa iman, tanpa takwa, ora duwe akhlak sing apik, sok nang ngersane Allah nang akhirat luwih asor timbang kewane. Sak elek-eleke kewan sing paling elek ke apa? Sak karepe ngarani ning ora ana crita kewan mlebu neraka, nggih mboten. Iya apa ora? Mboten nonton kewan kok mlebu neraka, mbok sak elek-eleke kewan. Pomo dhewek sok nang swarga kok prisa neraka nang ngandhap mriko. Nang neraka kok golek wedhus, ya mboten nonton. Nek wong sing kelakuane kaya wedhus kaya-kaya ana ya. Nang neraka kok golek bajing mboten nang bajing itu teng wit klopo. Nek bajingan ana ya kaya. Lah niki. Masya Allah. Niki kan pelajaran yang luar biasa. Niki. Mila monggo bareng-bareng urip linambaran iman lan takwa, lek brayan dengan siapapun mengedepankan akhlakul karimah. Allahumma. Akhiripun Kanjeng Nabi minggah piyambakan. Dumugi papan sing mulya Kanjeng Nabi hormat dateng Allah. Pripun lek hormat ngeten. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Begitu Kanjeng Nabi hormat ngoten niku teng hadits disebutke Allah nuli dawuh Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu Allah dawuh ngoten niku Kanjeng Nabi langsung mendel ndingkluk ning mboten merem kaya kae. Nek kala ndingkluk merem. Kanjeng Nabi mboten merem. Kanjeng Nabi nun sewu kalian dingkluk kalih ngangen-angen. Nek aku diparingi slamet, assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah diparingi rahmat, wa barakatuh lan diparingi barokah. Kok umatku sing nang Kalijanggel ora diparingi mesakake ya. Akhiripun Kanjeng Nabi ndonga assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Keselamatan mungkin yang paringake datang kula ya Allah, ning paringake datang kawula jenengan sing kang Kalijanggel, sing nang Lancar, nang Wadas Lintang, sing soleh, sing solihah. Amin Allahumma. Mila menawi ingkang rawuh ngaji niki termasuk ibadillahi sholihin, hamba Allah yang sholih, hamba Allah yang sholihah, didongake slamet karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pertanyaannya apa? Kok pertanyaan? Siapa orang yang dimaksud orang yang soleh atau solihah? Lah niki perlu donceki. Nek ora donceki ana sing kleru. Ngerti soleh yuk, ngerti to bojone Nur. Ngerti solih kakang bojone Yadi no. As-solih lah niki nek cara kitabe. As-solih al-qaimu bima alaihim min huquqillah wa huquqi ibadihi. Wong iku dianggap soleh atau solihah nek jejeg netepi hake Allah ning ya netepi hake sak padha-padha.
Bahasa Quran yang mudah dipahami ngoten mawon sing cok rada ayate cok kerep diwaca. Wong iku dianggap soleh utawa solihah nek wis bisa ngreksa hablum minallah wa hablum. Nah, bahasane wong kali janggal sing paling gampang. Wong kuwi dianggap soleh utawa solihah nek ngibadahe apik, lek brayan yo kurang kompak. Do nderek kabeh. Wong dianggap soleh utawa solihah nek ngibadah lek brayan pun gampang to dipahami. Go Bali ke pedoman. Ngibadahi apik ning kok brayane ora apik, soleh mboten? Solihah mboten? Mboten. Anjur apa kowe? Ya enah. Ngerti ya enah? Apa? Ya enah. Sakniki lek brayan apik ning rata ngibadah, soleh mboten? Solihah mboten? Ah napa niku? Super yakna. Tak gambarake. Salat 5 waktune ditindakake qobliyah ba'diyah ora lali. Esuk duha bengi tahajud. Sae nggih. Zakat diprogram sedekah kathah. Sae nggih. Poso jangankan Ramadan sing wajib sunat cangking kating grindol. Sae nggih. Haji sudah nyanyi Haji Muhyiddin baru 2 kali, dia sudah 3 kali. Top ling ibadah ning karo sedulur jan ra akur. Karo sanak kemetha. Karo tangga gawene ngina. Ngomong sak celuk ya nyerikke wong liya. Kakang karo adi neng-nengan rebutan warisan. Ngupitik dumbarae ora arik tandorane tanggane sing duwe jegideg wae. Darane kating klabruk metake sego akeh Mbak Yupai Mas sing duwe ya meneng wae. Urung soleh, urung solihah. Isih ya nah. You understand? Diwalik. Karo sedulur akur, karo sanak semanak, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati. Aja nganti nyerikke wong liya kakang adi beda warisan ning rukune ora karu-karuan. Ngingu pitik, ngingu dara, ngingu kucing dopene aja nganti ngrugekke tanggane ning salat ra tau mengket. Bandane akeh ning jan cetil. Pos Ramadan ra betah. Cek daftar kaji wedi. Urung soleh, urung solihah. Isih ya nah. Ayo bareng-bareng kita mbudidaya men dongake slamet karo Kanjeng Nabi dadi wong sing soleh sing solihah. Amin Allahumma. Berusaha mbudidaya hablum minallah direksa tegese ibadah sing tenanan ning lek brayan ya sing apik. Saiki ya akeh wong jan ngibadah wis apik ning jan nek komentar nang media sosial nyereki wong. Rumangsane paling bener dhewek liyane kleru kabeh aku mbatin ndasmu. Nah niki Masya Allah. Pun akhiripun Kanjeng Nabi wisara tekan intine iki. Kanjeng Nabi lajeng matur, "Ya Allah, nimbali dumugi papan ingkang mulya badhe dawuh napa ya Allah." Allah ngendika, "He Nabi ingsun." Gusti Allah karo Kanjeng Nabi Muhammad mboten nate Muhammad hae. Ora kaya cakono kae. Karo Nabi ini Muhammad wae. Nek dhewe lak Kanjeng Nabi ngono to. Padha karo wong Yoja nek karo panjenenganipun Sri Sultan ya sampeyan dalem ingkang sinuwun nek. Nek karo Kanjeng Nabi Muhammad kok muni Sayyidina ora oleh goblok. Wis sampeyan dalem ingkang sinuwun Yoja rata-rata. Wah sampeyan dalem mangke rawuh Pak Usman. Waduh. Nggih napa? Nggih. Nek saged tapi ngono, muga-muga mboten kula wedi nek ana sampeyan dalem ingkang sinuwun. Ya amel-amel sampeyan dalem njur. Lho niki. Nabi ingsun timbali nang papan sing mulya ora bakal perintah apa-apa, balik penyuwunmu bakal ingsun ijabahi. Ngono sing tareni lek Muhammad Rasulullah, Pak. Cara sing tareni kok Muhammad Usman Ridho. Tak jaluki kabeh, Pak. Wong kali janggal ora urusan, siapa lu siapa kowe. Kanjeng Nabi nangis sing ditangisi umate. Pimpun Kanjeng Nabi nangis. Robbi umati. Gusti nek kula pareng nyuwun ming gedhe nyuwunake kangge umat kula. Saya mboten hebat. Umat sing dipikir. DPR ya kudu rakyat sing dipikir ya, Pak. Dipikir mikir rakyat, mikir awake dhewe ben iku dudu DPR gemblung ngene. Nggih. Pun akhiripun tas pundi? Ya. Kuwi sing mbok suwun apa? Kula nyuwun umat kula diparingna sukses, slamet, mulya, bejo donya akhirat. Allahumma
Umat Kanjeng Nabi ora mentok nang kono ae, nang kene barang ya. Ono sing rumasane nang kono tok ngono. Heeh. Kuwi sing mbok jaluk, nggih, ya Allah. Ingsun ijabahi, alhamdulillah. Mung ana syarate napa? Sliramu lan umatmu kudu netepi wajib ngibadah ing dalam sedina sewengi salat 50 wektu. Mboten ceritane kiai lho, Pak. Men payulik rejeban ora. Hadis sahih Bukhari Muslim. Faradallahu ala ummati lailatal Isra'i khamsina salatan. Falam azal uraji wa as'aluhu takhfifa hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin muttafaqun alaihi al hadis au kama qala. Kanjeng Nabi dawuh Allah merdoke marang umatku malam Mi'raj salat 50 wektu. Pinten, Bu? Kira-kira 50 wektu kiat nglampahi mboten? Mengundurkan diri ya. Heeh. Kanjeng Nabi wis memprediksi ora mampu. Falam azal monggo rikala umatku ora mampu nek 50 wektu wa napa uraji uhu nek yarji ubali nek uraji bolak-balik. Nabi kok bolak-balik ngopo wa as'aluhu takfifa nyun keringanan ya Allah kangge umat kula hatta ja'alaha khamsan sehingga salat sing meneh saged ngari 5 wektu fi kulli yaumin wa lailatin ing dalam sedina sewengi. Alhamdulillah. Muga-muga enteng lek nglampahi amin Allahumma. Syukur kanthi berjamaah Allahumma. Masya Allah. Intine memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi memperingati hari lahirnya salat 5 waktu. Sing salat 5 waktu dari peristiwa Isra Mi'raj adalah kunci sukses selamat bejo donya akhirat. Allahumma. Saking pentingnya ibadah salat, nek poso, zakat, sedekah, haji, umroh, jujur, adil, amanah, semuanya diperintahkan kepada Nabi lewati malaikat Jibril. Tapi sholat mboten lewat malaikat Jibril ditimbali langsung panggonane we istimewa. Maka dalam konteks ibadah mari kita prioritaskan ibadah sholat. Saking penting ibadah sholat, saking wigatose, saking istimewane, cara wong Jawa ngajak sholat rengeng-rengeng dijenglengi. Bar kuwi lek wayangan. 5 wektu salat ing wahab kono sing akon ora gelem. 5 waktu salate wong. Wong endi? Ya wong endi ngger agamane Islam. Isya subuh, zuhur, asar lan maghrib. Nek sing wong pun sepuh biyen ahli noprak nyenggaki Pak Lurah. Ora semang nembang Pak Usman aku wis ngerti. Lho kula jawab saka kene ya tak senggaki muga. Pancen wong kali jangkel wis do ngerti ning kabare ana sing seprene urung gelem nglakoni. Sing ngendika sapa? Pak Ki Makhrus Ali. Ora. Ora. Iku haja kongsi kanto dimaturi nek salat imam terus nganti ketinggalan gamelane sengkake. Semangat salate. Allahumma awit bakal den breksa sesibuk apapun, serepot apapun, sholat imam itu aja nganti ketinggalan.
Sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalat. Pertama ngamal sing dihisab nek kiamate teko salate. Nek salate awak ndewek sae kok yo ditampa liyane salat ditampa kabeh amin Allahumma. Nek salate kok rusak ditolak ro Gusti Allah liyane salat muspro kabeh naudzubillahi min kang yoga. Diusahakan salat limang waktu aja nganti kendhat. Tegese aja nganti ana sing lowong. Allahumma hayo padha dilakoni kanthi khusyuk. Senajan bocah watara bakal tetap lahir ngetes warga jenengan iso nembang apa ora. Hayo padha kanggo sangu ning mantep. Ya oke sindene ta lancar ki ya. Lengger ya ana kene. Tak saingi aku engko. 17 rakaat rina wengi aja lali sapa Bu lelagon ki mek apik at karo at kok karo li. Yen jejeg salate bakal jejeg aga. Islame dhewe kemen jejeg ya salate dijejegke. Yen ninggal salate bakal rubuh aga. Wis nyata salat jagae Kanjeng Nabi ngendika as-sholatu imaduddin, salat kuwi cagake agama. Wis cetha salat kuncine as-sholatu miftahul jannah. Ben mlebu swarga ya kuncine salat. Setengah ngarep lawang ora salat, ora dikunci. Nabrak lawange malah mental ning neraka to. Muslimin sedaya jaler estri enom tuwa nyawa isih ning raga aja ninggal salat kanca-kanca jamilun nada monggo caping gunung ngajak salat digamli dados ayo Thank you.
Datuk Jamilun Nada. Nggih, matur nuwun. Muga-muga sok diundang rene meneh ya. Nek ora diundang rene golek undangan liyane. Pun. Monggo bareng-bareng setelah kita paham ngerti mengeti Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, mengeti dina laire perintah salat 5 wektu, salat 5 wektu kunci sukses bahagia dunia akhirat direksa bareng-bareng Allahumma. Oh, nek ngono wong ki nek pengen mulya luwih dhisik kudu rekoso nggih Pak Usman. Kit biyen, sareng. Kit biyen. Antene wis ngerti. Nek cara nang lakoning wayang kaya nang lakon Pandu Suwarga. Wong pengen nulis warga akeh godane tur kudu rekoso dhisik. Nggih napa nggih? Ingkang puspita harum kasliring samirana hamre
kadung kong ngas kandanyo maweh raras harnaning driya putraning Sundhir bocah gagah Wijasena Sena Kunthi tali brata ibuku apa nyeket marang Kanjeng Ibu adoh sunawi caket sunraketake ya semenu tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing kemnu tresnane marang anak-anake padha basuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunthi lan suwiji apa anakmu ngatos sembah bekti marang sliramu Kunthi ibuku ya ndak tompokan bon puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem nang asta pundi mustaka dumapak jaja dadi jimat mengkono nakku ngger Wijasena sawise prayoga ngadhep dadi kejoting ati kaget penggalimu putra pilang-pilang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata Sena apa saksedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Diwanata ibu randene bunga mung tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggedune tangis terus kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah ora ngetini wong wis mati Patri pitang ngarca padaku dalem ning Gusti sing kabeh menungsa bakaling nampa kalbu dulur-dulur ing Kalijanggel Wadas Lintang iya ning ditenane wong Kalijanggel wong lancar wong Wadas Lintang sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen Angger wong Kalijanggel wong lancar wong Wadas Lintang mesti penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah weke rondo pinggire apa ya ana Pak manten sing ngendika anak cecer-cecer nang kono duwe nang kene duwe ning ya lali ra dopeni kuwi ya ana sing ngendika ya ketuane ranting eno mau utang mbayune omahe ngarepe ya lali ora nyarutang kuwi tandane nek wong Kalijanggel wis ora mati Allahumma heeh amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantuang lho kok ngono lho mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil angger wong wis merem Joko Namor ka Israil biasane matine luwih dhisik sing nomor 3 lungguh lendean sinden aja sok lungguh lendean nek mati nom eman-eman engko dudane ndak glayaran sing sinti bojo glayaran ya akeh ngono kuwi kenang apa lho wong nganggo wis lingguh lendian tandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot disangga suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ming bocah kae Temanggung Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger ibu iku susah awit ibu nampa sing wis lumantar pasumpenan lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Diwanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena
Wicasena kakang piteksa godhek wak simbar coco klereng-klereng lamun anu mandika pindho klerenging Simalotra Kunti tali prata ibuku iya Sena anakmu bocah murang tata krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga bronto atiku iya mula prasetya ora bakal balang kali janggel nek urung klakon munggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan to amben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugem ya apa kang dadi kandhamu Sena Wicasena Satria Pandhawa guneman sepisan tak ugem ya ora kasempatan becik tak gawane mati bagus wong to malah ndedonga saka kali janggel ngger muga kasempatan jangka setya kang utama nggon bakal goleki swarga wong tuwa pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati lan ya teka mangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wicasena gregah yayah sinipi gesahipun Raden Wijulmun katungga swan sang guru Begawan Durna wonten ing kapandhitan Sukarimaya Resi Kumbayana najan Raden Wicasena bocah murang tata swan guru mboten nilarsa basita tinom sae cinandra lakuning Wicasena liya-liya jemut tanpa larapan pangandika kang lebur mudhar-mudhar ngelmu kang sanyata lipat mudhar ngelmu samudana
pacak madyaning loka manggul tombak mendang gandewa Oh alah lole kandha plekudus manyar-manyar selikur dina kobol lembret gantil buntute henel ora sisip nggonku tulu praptaning anak muridku Ngger Wijasena padha pasuki anakku Ngger Wijasena bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena sing teka entuk pandongamu lan swijapa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku oh walah lole kandha plekudus manyar-manyar ndak tampa Ngger bekti mlat puja ingkang bapa tampanana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep wigati apa ndadak kuwi awan-awan gedarang-darang tuling kali Janggel kene bakal takon apa ucare Mbok Bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kuntri Talibrata bapakku seda ora entuk swarga ki bener ora Durna bapakku coba sawangan oning kaca paesanmu. Walah lole kandha blekudis manyar-manyar. Ndak sawangane kaca paesan ngilih mak lampir mbiyen malam Senin nang Zulsiaryo Mariatun ki nonton ta Tun? Jumina, Mbak Yurontia, Nek Mariati, Nurul, Mbah Urip. Bener lamun Sinuwun Prabu Seda ora entuk swarga iki pancen bener. Mula aku takon. Anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono? Iya. Aku NU ora? NU. Anak NU bisa nek liyane mbuh aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Apa canggane? Rawi-rawi rantas malang-malang putung aja menungso dewa tak singkirake. Bagus. Yen pancen sliramu kepengin golek swarga wong tamu sing wis itu anakku Ngger Kirna. Kok Kirna? Sena ki bojone Pariyasa Brang Wetan. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas supersik lahir lan batin. Yen ngono wong nek pengen mlebu swarga kudu resik lahir lan batin. Resik lahir batin. Tata lahire resik banyu wudu dilakoni salat ya ora kendhat ning gawe ning ngundhamana rumangsane paling bener liyane lumut kabeh merongos nang neraka. Sakbaline atine resik ratu ngundhamana ning ratu raup ratu ibadah gasik nang neraka. Sawise aku siram banyu suci Perwitasari resik lahir batin njur kepiye? Lah nek wis resik lahir batin Ngger. Siramu enggal-enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang ndi panggonane Durna bapakku? Oh, Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka syatral Masjidil Haram." Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblate njero. Lah nek wis ketemu kiblate Ngger, enggal selama nggo puja manembah marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyae kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Suku tak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, "Malam yakun fi wirdun fawakirdun." Artine apa? Kayak matur Pak Ki Hasanuddin. Aku tak darani gawe-gawe. Mula jelasake, sapa wong rasa wiridan mongko dhewe kethek. Lho kok ngono? Aku rung tau weruh kethek wiridan. Padha, berarti ora wiridan kethek. Anggonku manambah kanthi cara sedakep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa? Oh, ki bolongan hawa cacahe sanga dumunung raganing jalma menungsa. Ora tutup nganggo ibadah gedelarung tumindak angkara murka. Menungsa maksiat ming gara-gara bolongan hawa cacahe sanga.
Cara nglancar kali Janggel kok buntet-buntet Pak Lurah. Mesti ora ono maksiat wong buntet. Iya, ning ora ono mana. Nang apa buntet? Nduk bolongan ho cacahe 9 ki pratelane apa? Pratelane tutuk 1. Iya, irung loro bolongane titung. 3, mripat 2, 5, telingan 2, 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambek golekake prek. Ki ngaji kok prek. Lagune dono ngono ngaya anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah murang tata nek ndonga padha ijabahi. Aja kuwatir, Ger. Gusti Allah ki ndat kang welas asih tanpa pilih kasih. Ora bisa takon Mbak Yusulasih. Sapa? Bojone Jaswati. Monggo wis ngendika nang Quran, "Ud'uni astajib lakum." Nyuwun sira menawa ingsun mriwangi japai. Padhang atiku takon sak perkara. Nang ndi panggonane banyu Perwitasari? Telengi samudra. Adoh doyak pawit budal pasilan. Wong tuwa melu ndedonga saka Kali Janggel kan. Kasembatan Joko Setya kang utama. Ning sadurunge budal nek nglak witange dombe dhisik. Iya tak ombene. Sik. Wis mbok ombe Nger. Wis, legi apa ora blas. Ya aku ya gumun kene kok ora ana ora kiyaine kok ora disuguhi degan piye lho. Aku wis ndelok wit gedhi mengko degane gedhe-gedhe ya. Panitiane ora kok bermenek. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Pancen panitia yo kadang geseh bareng nang iki. Pamit budal Pak. Prayoga ngatine wong dhewe jane. Siungnya mawengis wengis Hong tete wangkala ludra ibu penari saturut jak-jagan gagak kedurus wonten Kali Janggel sapa satur panangga ing Pandhawa Wijasena aranku lakue sapa wah tepungake aku kang aran Ditya Kala Dakjal Laknatullah sapa Ditya Kala Dakjal Laknatullah buta jenengane aneh buta anyar tukul tahun 2026 wis jajakan turut Kali Janggel ndek karo apa ngetutake jangkah sikil kreceti ati tekan ditudurusanmu sengak jawabanmu ya kowe nek karo Pak Kiai Hasanuddin karo para kiai iki perne apa bolo karo Pak Manten bolo karo Rai bolo kaduse bolo mungsuh aku nderekke para ulama, nderekke para pejabat, tokoh masyarakat, nderekke Pak Kepala Desa, nderekke perangkat ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat. Malah dianggap mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono kuwi program mungsuh aku.
Tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa ora? Ana. Sapa balamu sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur sing adil sing mikir sejahteraning rakyat pejabat mungsuh aku. Balamu sing garong duwite negara nguntal duwite arep blenduk modelke balan aku. Nang ngono aku tak takon gayus kene karo penapa? Ponakan. Ahmad Fatona, Adi. Sing kursi proyek EKTP, anak buah aku kabeh kae. Kowe melu mangan. Mbadok. Diapur mulak ketok. Aku bakal golek swarga wong tua aku sing wis sedo. Anak saiki uripe mulya mukti ana ing Kali Janggel. Nang lancar nang Wadas Lintang. Sing labuh dhisik wong tuwa, sing rekoso dhisik wong tuwa. Saiki wis sedo arep tak goleki swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat ora? Ora bakal minggir. Ora gelem minggir kanggo tak idal. Wah, kokop ketemu. Yo, wah. Ora gelem minggir ke pitak ning aku. Saya dalwara rasamyor kang lintang kumedhap. Wayangane Kiai lak rada cepet. Jejer pindho begalang langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kowe. Tite sonya madya ratri. Lemrang kandaning pos. Pito ho ho karyaning putya nira sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu pranta lir swaraning madu pranta nyungsum sarining kehamba sampun paripurna nggih nyapa cakara Raden Wijaya mangsa rasaksa dak jalaknatullah keseser yuda mlajar sang dak jalaknatullah Raden Wijasena gita-gita swarga manang puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa lan puja hastungkara
Manduning donga sundul kayangan jrungling saluka satemah andadosaken titiwancine gara-gara. Apa to pratandaning gara-gara? Gara-gara tene geger kayangan jrungling saluka ya gegering para dewa, geger kayangan jrungling saluka. Mandiring jumudul ning ndadosaken sarana jumuduling punakawan cacahé 4. Ingkang dipun pandhegani Ki Luras Semar Badranaya dherekaken putra pambajeng Nala Gareng Panenggak Petruk Uragil Bagong. Samoga gojegan menramba sanging tlatah Kali Janggel. Kapiyarsa rengeng-rengeng ndhidangaken sekar eling-eling Banyumasan. Opo Kang Gareng? Kang Hubungan. Awak dhewek iki didhawuhi hajate masyarakat Kali Janggel. Peringatan Isra Mi'raje Kanjeng Nabi. Nduk rampung ngaji kok diterusake nganggo wayang tujuane apa? Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Wong pancen wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane Ringgit Sunan Giri sing nganggit, Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokake Njeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU. Jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama.
Jas kuning, Mbah Ratu Weruh, mudhar iki aku. Wayang ki saka kirata tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang saka tembung wajib sembahyang. Wayang kulit wajib sembahyang, kulinakno kawit alit. Hadis sahih Kanjeng Nabi dawuh, awak ndek wong Islam kudu ndidik anak kawit 7 tahun wis dijak salat. 10 tahun urung gelem salat gebuk nek ora nganggo pentrung, nganggo pangucapan sing gampang dipahami. Domongake nek salat iku hukume wajib dilakoni ganjaran swarga, ditinggal dosa neraka. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Mula dalang sinden yoga lan masyarakat nek seneng wayang ya aja lali salate. Seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalane ora tekan tujuane. Ben mulya nang swarga. Mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton, weh sapa ngerti tontonan wis ndadekake tuntunan timbang tuntunan do ditonton. Saya akeh wong Jawa wis ora njawani, bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa. Takone mbae apik, makmu nanti le ambruh kaplakane minggat rindi kae. Nang desa saiki nyebut Surapatek luwes karo kahanan. Ora luwes priye, Truk? Nang desa kene nyebut wong tuwa paling dhuwur ya bapak karo ibu. Nek ora pantes, ayo bapak karo mak. Ora luwes, bapak karo simbok. Ora pantas, bapak karo biyung. Nang desa wis gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang ndaut. Mami kok ndaut tungkake ting pledhek, mami bel gedes kuwi. Wah tungkake bleng pledhekne ya angger ana skincare malam, bedak malam ana siang bedak siang ya tetep glowing to. Glowing tungkake mledhek malah tak poyoki. Banyu bening nang epek-epek